Oi lur, madang apa ya hari iki? Part 20. Nah, aku bakal nyeritakno madang apa dino iki. Sing pertama, aku sarapan karo iki lur. Jangan no sing terong, lawuh tempe goreng karo kerupuk. Payah ngene tok wis muak nyus lur. Iki mang sing jangan makku. Model piye jangane mesti enak. Iso ngentekne sego akeh iki. Auto telap-telap iki mau rada awan sarapane. Jangane malah wis anyep gak anget, tapi pangkah enak ya. Mantep pol. Sore nih aku nyemil iki lur. Cireng sultan isi ayam suwir pedas by Cece. Gampang banget cara ngolahe. Garek digoreng diluk tok lho. Jreng-jreng wis mateng. Tak pliwek peh daging ayamnya jan full muntuk-muntuk. Rasa njobone crispy, ndek jerone suwiran ayame jos tenan. Bumbu ndek suwiran ayame jotos-jotos ndek lambe lho, alias kroso. Lu, kucingku yo kepengin lur. Ero ambuhe tergoda dek. Wes gak kesuwen jajalan, langsung cek keranjang kuning ae lur. Bangine aku dimasakne bojoku mangut lele. Sing marai jos iki lho, dicemplungi karo pete, bayah sampai mateng. Wes sikat. Bismillahirrahmanirrahim. Nikmat pol iki. Bumbuhe krasa gurih, manis, asin dadi siji iso puas. Jan mantep tenan. Auto telap-telap. BTW iwak lele iki termasuk iwak tawar favorit kulur gawe konsumsi. Rine iki penak disisihne ngono lho, malih gak ribet jalik mangan. Sampai entek. Ya wis mung kuwi sing tak pangan dina iki lur.